lagu iki spesial kanggo sampeyan, Mas. Masih. Apa pancen wis nasibku? Nasibku piye? Kudu bisa karo sirahmu. Masake jarimu arep nampa apa amane? Nanging nyatane tresnoku kok sepele. Kurang keras ya. Kudune kowe ngerti kabeh mung titipane Gusti. Senadyan ati wis kurang ngandung nonggoni ibadah Gusti sing paringi berkah. Allahumma amin ya. Oh,